tetap adab kaleh tatanan nggih. Okay. Mm -hmm. terutama uh, iki kuwi. Mulane Gusti Kanjeng Nabi oleh dawuh-dawuh menehi conto umat iki apa? Nata prat, akhlak, akhlak-akhlak supaya apa? Peradabane iki bisa terus berjalan dengan baik kan ngono to. Nggih. Okay. Nah, kabeh iki ana masane, Mas. Masane iku ana. Saiki kaya jamané para nak terus okay. dadi jamane sahabat. Okay. Jamane sahabat entek, okay. nggih. Dadi atabiin, tabiin, tabiin entek kan okay. ngene -nge to? Okay. Para aulia, para wali. Entek okay. saiki para mukmin. Lah awake dhewe kan tugase sebagai menungsa sing urip nek jamane, jamane mukmin. Lah okay. piye awake dhewe iki iso dadi mukmin sing sejati? Kan ngono. Beh niku itu rataan diojek lek. Ya jelas. Mesti ngene ya. pan kelebu nek ngene golongane wong mukmin. Iku mesti Islam, Mas. Oh, lek mukmin mesti Islam. Mukmin mesti Islam, Mas. Islam urung karuan lek. Urung karuan lek mukmin. Ngene. ini ya. Wong mukmin mesti Islam. Mesti Islam. Ning lek agomo Islam urung karuan lek mukmin. Ngoten gak, Heeh. Kano kan Islam, nggih. kuwi kan jaminan. Okay. Jaminan bisa bali marang asale Sangkan para ing Dumadi. Kuwi Islam. Nggih. Okay. Islam, Islam kan slamet dong Mas. Yeah, okay, okay. Islam iki kudhum mukmin. Nah. agama Islam kuwi yeah. kan syarate supaya bisa mukmin. Tapi hmm. ora kabeh wong sing agamane Islam kuwi bisa nek masuk ning golongan wong mukmin. Ya mung karuan Islam sejati. Oke, ayo. Yo Mas. Dadi mulane, nuwun sewu, waline Gusti kuwi ora kabeh agongane Islam. Mboten kabeh agamane Islam. Nanging mukmin. mukmin kabeh yo mesti Islam. Piye Ora kabeh agamane Islam, nanging mesti Islam. Nggih. Menawi mukmin wa Ya, nah, sing jelas ya mukmin golonganane nek mukmin. Okay. Hmm. Jadi, Nah. Dadi wong mukmin kuwi mangki bener-bener cara antarané ati, pikiran, apa okay. sing diunekne apa sing nek ngene laku nyotone kuwi meng padha ya kuwi wong yeah. mukmin yaiku okay. kang aran iman kang sejati. Iman, sejati. Yeah. nyambung kang sejati. Nyambung kabeh. Dadi kabe. padha apa sing apa okay. sing nang jero uteke, nek nggone pikirane, okay. ne. apa sing nang dhuene atine, nek nggone rasane, lah kuwi meng padha karo lakune. Padha. Hmm. Tapi kata sing Woten nyambung kadang ya. Heh, ya kuwi kan akake nu wong kan munafik iki awake dhewe to, Mas. Lagune topeng nek bareng. Ha, le, yo sing ngono kuwi siji. Napa? Buka dulu to. Toh males apa kuwi? Puter keran. Yo, puter keran tapi tetep sing penting ngono nggih, Guys. Ber mboten usah kuwatir khawatir. kuwi mong wis gambarne yen imane awake dhewe iki wis mulai memudar Mas. Hmm. Dadi wong samar, wong khawatir, wong okay. wedi. Okay. Nggih. Kuwi iki nandake yen imane awake dhewe iki memudar, berkurang. Lele lek wong imane iki teges ya ta, tegas, okay. Angen-angen iki yo teges imane. Atine iki yo teges imane. Lah iku sebut, tek, lah iku iso gelar jagat hmm. nyatane. nih. Hmm. mojo ten nggat, Mas. Iya lah. Ciptane ngono ing angen-angen nek panawae dhewe iki pangangen-angen iki apik, dadine ya apik. Elepan angen-angen elek, dadine ya elek. Mulane awake dhewe kudune bangga thinking. Ben, ben, ben. thinking. Heeh. Nek berpositif sinting repot. Lha lha berarti kuwi. Aduh. Wes to awake dhewe iki meskipun Disawang wong kike to'e ke orang genah, kek ke to'e orang genah, nanging yin awa e Dewi niki wawu, beso berusaha laku sing bener, meskipun okay. wong mandang kike awa e urung bener, okay. bening. Ben mawon nggih. Wis ben penting awake dhewe berusaha bagaimana lelaku yang benar. Okay. Okay. Ngono nah, Orang rusak tatanan. Okay. Awake dhewe tetep ndalan nek ngono. Ndalan iki iya wong ndalan iki nggih. Ndalan mustaqim. Dadi wong ndalan iki mustaqim. Dadi iki manut tatanan, manut aturan. opo perintahe Gusti dilakoni, opo larangane ya didoi, iso-iso aja didoi tok, ya ora dilakoni. Hmm. kadang iki didoi tapi nglirik. Ayo senenganku lek. Lirak-lirak. Gusti Prasanga-prasanga Allah iki diguwak kabeh wae wis. Nggih, okay, gak okay. dadi, ben gak ga kedaden ngono Mas. Lah panawa dhewe duwe du, pikiran elek, iso kedaden elek mergo. Okay, <tuh> karena prasangkane wae. Abah kudu nguatin jero. Lah ya kudu. di apa? elek-elek deanu meskipun awake berusahane nggih laku. laku sing pas ngotenan nggih. Kok enak enek ukara ngoten paling. Moto micak, kuping budheg. Niku saged ora mboten di, nggih, cara ngoten. Wis penake ngomong ngono kuwi. Belajar dableg. kuping budheg. Iyuh, <laughs> Iyuh, edewi, kan? itu kan prinsip seseorang ya. Ya Nggak. jelas cara prinsip pendablekan Ue, tegese awake dhewe meskipun dicobok diuji modal piye awake dhewe pantes meneges marang imane awake dhewe. Ya kan? Kudu iso meneges iki. No? Tetep nah, nggih. Iya Jadi, tatak oleh ngadepi urip nggih. Supaya Uh, ya tetek oleh jogo yeah. imane supaya bisa tutuk nang sip niku. Oto titi titis nek ra kliru sing dawa Tetek tatak tutuk. Heeh, jos. <laughs> tak tatak-tatak supaya tutuk, supaya tutuk. Ya. Dawa dhewe iki. sak temene diuripe kan kon nutukne lakone ngono to nggih hmm. okay. kon nutukne supaya tutuk iso bali nang gone meneh aja okay. sak karepe mulane kan ngene to okay. aja sampe sak karepe dhewe kabeh ana aturane ah. lho sik walit rene uga ada pitakonan ning alhamdulillah kayae diparingi jawaban <laughs> <laughs> ngeten wit takonane kan didhawuhi nek ora Memikir, nah, orang Islam rai, Islam loh, busur go. Oh, tentang lara, loh. Gue terus, kalau malah mikir, bah, dah, wong, dia perdua Namanya Jaya Pura, kan? Ngata mm -hmm. dah, apa yang ngerti? masing-gaya cawat cawet, apa-apa. nama ini, kok? Ya, nih, kok, Iya nih, dan sebagainya. Kalau tadi, harus perih pun dengan kan, gini kawan, mas, kawan, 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 kaya iso mlebu surga. padahal wong sing Islam, wong Islam lho ya. Wong Islam jelas mlebu warga Iku jelas, iya kan? Kan tembungi kan ora sing agamane Islam to? Nggih, nggih, nggih. Lah saiki ngene, yen Gusti Allah ngersake, ngersake manusane kuwi lahir terus anu agamane selain agama Islam, apa ya salah e wong e? Nggih. Oh, kersane Gusti ono oh, sing dilahir nih jadi wong sing oleh agomo nih cara nih oh di diwei ageman agomo eh, Islam yeah. enek sing diwei ageman arupo agomo Kristen Hindu Buddha lan sapi yeah, okay, tunggal okay. kan haknya atau itu haknya, yeah. Okay. Mm -mm. Ya, yang penting pas nalikannya diwenei agomo ini dewi-dewi agama masing-masing bagaimana itu bisa beragama okay. nah kakek wongki diwenei agomo ini ning... tidak beragama, Mas. Hmm, okay, Nggih. Iya okay. okay, agama iki kan aturan. Nggih. Okay. Nanging nyatane diwene aturan iki wong-wong kuwi ora duwe aturan, merga apa? Aturane kuwi mang ora digawe. Okay. Berarti Mata kan agem niki Agama ne ora diagem. Dadi ugemane ugemane ora diadegem. Ngono. Nggih. Nah, koyo ngono Islam kan kuwi to, sing dadekne ora kan kuwi

untuk menyembah tuhannya masing-masing, Mas. Mbah piye carane? Sing jelas kan nek gone tiap-tiap agamo kuwi ana tatanane, ana aturanane, ana tata carane dewi-dewi. Okay. Gek tiap-tiap uang kuwi, beda carane manembah, Mas. Okay. Saiki okay. ngene wis. Awak dhewe agamane Islam. Yeah. Hmm. Iki loh, senengane awake dewi iki beda-beda. Aku seneng aku wiritan, aku yeah. seneng wong kae senengane Pasa okay, wong kae okay. senengane sedekah, wong kae senengane salat, wong kae senengane ngaji. Kan okay. beda-beda to, Mas? Nggih, nggih. Lah, kuwi tujuane opo? Tujuane ya marang Gustine kabeh. Okay. Nggih. kan? Lah, okay. kan haknya masing-masing. Kuwi ya bener kabeh. Ngono lho. Nggih. Ya kan? Sing teng ra kerek-kerekan. Lah, paling bener dhewe ngoten nggih. Lah, kuwi ruwat Sing sering terjadi ya, sering terjadi awake dhewe beda sudut pandang. awal dewi wi bedo golongan, bedo aliran, bedo agama, kerekan. kerek Iki cara dipikir-pikir iki lho. Kuwi kabeh iki kersane Gusti Allah, Mas. Ngono lho, Mas. Lha kok sampai uang ki senengane debat, senengane mempermasalahkan sesuatu yang belum tentu itu awal dewi iki bener tenanan. Kuwi nuwun sewu padha karo gegeri Gusti Allah. Lha piye terusan ngene? Ruwet toh. Ruwet. Lha hmm. saiki ngene cara dipikir-pikir meneh ya. kuang duwe pemahaman ngono kae, si A duwe pemahaman ngono kae, si B duwe pemahaman lain, ngono kae. Lha wis sing meneh pemahaman Gusti dewe Mas. Lah nggih, ngendikan nggih. Heeh lha urip iki sing nguriwi sapa? Gusti Allah. Gusti iso ngerti ngene iki sing nertekne ya sapa? Gusti Allah. Obah, usik sing nulungi sapa? Gusti, ya, Gusti Allah. Allah. Si A, si B, si C iki ya kersane Gusti Allah kabeh. Gusti Allah nggih. Lha mosok arepe sing kersane. Inge, inge. Ya, terus apa gunane nyala-nyalane -nyala kono-kono terus golekne bener e Bener benermu kan karepmu. Kan Menurutmu, ibaratne kan unu. urung karo kan bener e Dewi, dhewe iki bisa diterima oleh orang lain. belum belum tentu kebenaran orang lain itu. menurut bener e wong liya kuwi meng awake dhewe iso napa bener e kono kan ngono tugas awal di apa? bagaimana kita tetap menjalankan mencari kebenaran itu kan ngono kan nah, kebenaran hak mutlak punya Tuhan itu kuasa Tuhan kebenaran itu Nah, Awe dhewe kan mung belajar mlaku nek nggone tatanan sing bener menurut keyakinan masing-masing. Ya. Kan nek ngono tok to Mas Jane. Nggih. Dadi awe kira-kira. Lah wis ruwet lha kira-kira nek ruwet. <laughs> Mulane salah siji ne meredem kuwi mang, ya menai peringatan kuwi mang ngono lho Mas nyatane sing beda aliran beda agama hmm. beda keyakinan kuwi monggo ngumpul dadi sici rukun, rukun. Okay. napa rukun bagaimana mengentaskan anu kuwi apa masalah-masalah sing terjadi ning kono kuimang, kan hmm. nah misine padha tapi masa dadi ngentasi ngoten kok okay. Ya <laughs> nyatane ngono kuwi. Kan jethase kan fenomena alam kan geger terus oh Mas. Wong yeah. nang jagat iki umat wis geger. Beda apa? Beda golongan geger. Yeah. Yeah. Beda partai geger, geger. bedo grup geger, geger, bedo aliran silat geger, geger. Oh, dulu dulu geger, nih geger, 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 lah begitu enek kejadian iki, gusti Allah sing nih, iyo kan, nyata yang ngelumpuk dengan misi kemanusiaan, ya. ini kan salah satu pelajaran yang harus diambil hikmah ini, mang hmm. Oh iya, iki kejadian alam iki terus awal dewi ini bisa berpikir bisa berpikir logis oh ya kan? iya kan dengan berpikir anu bisa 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 berpikir dengan membaca situasi keadaan dunia itu alami sekoyok ini ayo bareng bareng makan maling ngono mas okay. bareng bareng dengan misi kemanusiaan nah, beres mm -hmm. saya kira satu visi misi ya. Mm -hmm. tapi yang moga-moga ini saya ket buatan wayang ngotot ngebar gara-garaane malih ngono pripun metu kok gelut <laughs> <laughs> <gir> mulane nuwun sewu nuwun sewu ya Mas iki <gir> apa nyampeke kaya kan kangge itibare kangge wong akeh. E -e -e ini bukan berarti kok awake iki merasa paling benar Waduh, sendiri paling baeik sendiri greya ine nggo malah kodun lali-laline jane awake kan saling mengingatkan Yaitu, saling mengingatkan, aku memperingatkan awakku dhewe kan yeah. okay. nah, terus yo yo peringat, anu, mengingatkan bukan menehi peringatan okay. mengingatkan nah, sing berhak menehi peringatan Gusti Allah mas. kita kita mempunyai haanya mengingatkan sebagai makhluknya Gusti eh, Allah are saling mengingatkan supaya apa Gusti tidak memberi peringatan. Yo to? Ya peringatan wis kejadian alam ngono ya remuk. Nah, ngono to. Ngono sebagai umate Gusti Allah, makhluke Gusti Allah piye tetep nata kahanane njaga keseimbangane kuwi mang. aja tatanan sing wis ana. Nggih, Indonesia nggih termasuk gemarifah lo jinah jane alam e nggih tapi mbak ya muga-mugalah dikeruhi niku judalah cara ngeruk-ngeruk dasar kepentingan pribadi wow. niku wae. Lah jane kan kui kok ngelingne kula dhewe radi niku. Heeh, asline wis si ngono kuwi, okay. awake dhewe omong <laughs> <-dewi>. <laughs> dewi, luwe, bisa njogo supaya peradaban iki terus yang beradab, nah, peradaban yang beradab. Ngono lho. Aja sampe awake dhewe iki diarani menusa sing berat, apa apa peradaban manusia ini tapi tidak beradab, ojo sampe ngono merka hmm. no sing jelas iki so, aku is gak ga memprediksi utawa enggak amal enggak yo okay. sing tak tampa okay. nggih ana kelanjutane sing jelas ono oh, bersambung uh, mergo iki kangge nota peradaban okay. yang beradab okay, okay. lebih beradab okay. nah iki harus lek like, tasik bersambung niku anti sisapine terus harus harus harus, harus tetep anti sisapine napa wae lali anti sisapine <laughs> Awae dewe kudu tetep eling lan waspada. E, eling lan tatanan sing wis e, ana, ta. kudu bisa njogo keseimbangan. Awae dewe iki aja sakarepe dhewe. Cara awae dewe duwe ugeman ya ugemono. Yudi cara duwe ageman ya agemen. Cara awae dewe duwe agama ya kudune beragama. Ngono lho, Mas. Ben iso toto akhire saling sayuk rukun yo rukun ngono sing jelas ana maksude kabeh lah iki kangge e kejadian alam niki supaya awake dhewe ora sak karepe dhewe okay. okay. Ini, ada mana, eh, ini, Borba, ini. Ada. Ada iki ana pitakon menah ora eh gendi Pak Andi purba iki pitakone napa ni ana pitakon apa gak mung bisa direk kan kabare nopo grio, grio kampung ini kan tenggelam oleh pasir terus keajaiban ini ada satu dua rumah kok selamat nih ku pribon nih <laughs> <tuh> sih jelas laku nih temen <tuh> mereka no kayak ya sempat omong-omongan karo warga sing selamat ya lah kan yo sempat ada Pitakonan, kok iso opo ya wong dari wong pinter ya Biasa orang ini, yurake tok sakpi ini, belas. Ya Allah, ya Tuhan. Siapa yang selamat? Laku nih, temen teman orang aneh-aneh. Orang rusak tatanan. Ya Allah, ya Tuhan. Lihat. Oh, edewi, laku nih, temen. Temen ini laku teman. Teman ini mewakili KB loh, Mas. Ini orang temen ini. Teman-teman juga imani. Teman-teman yang melakukan perintah itu Teman-teman ngedoi larangan nah, itu setia Iki temen teman ngawula marang Gusti Allah, minangka dadi kawula. Temen iki anu wis mewakili kabeh wong temen iki. Sabar ya temen, jujur okay. ya temen, adil okay. ya teman. Ya kan sekolah Aceh ya masuk temen. ngene lho. Iki awake bisa sing temen. Dadi ya aku tau muni wali kuwi syarat ora kudu sakti. ora oh, kudu ngalim oh, wong oh, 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 mm -hmm. oh, e, dadi wali ora kudu sakti ora kudu ngalim nggih ora kudu apa cara tirakate utawa ngibadate top-topan iya kan nggih nggih ora kudu agamane islam ora kudu agamane islam wali iki tapi apa lakune sing temen teman-teman anglakoni perintah Gusti Allah teman-teman jogo imani marang Gusti Allah teman-teman ngedoi larangan Gusti Allah teman-teman menusa ne menuso jadi ya temen nih nungguin nungguin mana gue sempat tak korek kayak pertanyaan-pertanyaan nunggu jawaban yo kan nunggu apa ketok jadi pituwo yora buatan gajah nih yora biasa mawon biasa kaya. Niku diliwati niku. Heeh. Janine lintune kengek. Liyane wis bar. Lah kok kuwi panggah metengkreng penak resik. Kocoy bleduk ora. Lah enak <tuk> to. <tuk> uh, <tuk tuk tuk> uh, niku wong temen iki bakal ditemu. Ditemu okay. apa? Ditemu kamulyane. Nggih. Okay. Ditemu apa? Ditemu kaselametane. tinemu po tinemu bejane okay. nggih ngono to oh tinemu tinemu dalane okay. nah, padang tenan saged kenging dates patuladan dadi niku ya iya ya kan ora kerek-kheran ora kudu ngalim ora kudu sekti nggih to ora sing ya sing ngono calamat yes. liyane podo geger padha tenang saja <tuk> <tuk> nah, rangetaran ini rangetaran rangetara iblas <tuk> nggih nggih <tuk> sing ketarone lek wayah bun teko jathane lha kaya ngono kuwi kan wis kena dadi tetenger <tuk> walah tulodoni ngene to bae